Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bini adil lirda ilai ta'ala al-fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrat al-qudub syamil maqam al-ghafil azam sultan al-awliya syahab Hasan Ali Syahid. Wa ila hadrat Mursidina Murabi Rahina Maulana al-Habib Muhammad Lajib bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Hamdan Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrat masyayikhina ustazina ma'alimina walidina. خصوصا مشايخ دار التوحيد الإنسانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب جواهر اللمعة الشيخ مصباح مصطفى أصولهم وفروعهم الفاتحة. إلى حضرة بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه ومدنا بأسراره وعدا علينا ببركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sahabat Zaid ibnu Arqam beliau dawuh ana siji wong Yahudi teka madhep maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan matur, "Hei Abul Qasim, apa ora bener sampean iku dawuh yen ahli swarga iku dahar lan ngunjuk ana ing swarga?" Yahudi iki kandha marang kanca-kancane yen Muhammad ngakoni Arab tak padoni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Ya bener, demi Allah kang wasani awak ingsun. Wong ahli swarga iku den paringi kekuatan 100 wong lanang ana ing perkara mangan, ngombe lan jima." Wong Yahudi mau ngucap, wong mangan ngombe iku mesti ngising nguyah. Rasulullah dawuh, kotorane daharan lan unjukan iku malah dadi keringet kang metu saking kulite ahli swarga kaya lenga misik. Jadi wetenge ahli swarga berangke. Ngene iki dawuh saking Kanjeng Nabi. Ya ana siji wong Yahudi takon. Kira-kira bener apa ora wong-wong sok mben ning swarga iku ya mangan ya ngombe? Jawab oleh Kanjeng Nabi, bener. Ning swarga iku ya enek mangan ya enek ngombe. Terus wong Yahudi mau takon maneh. Sing jenenge mangan ngombe iku mesti ya butuh ngising butuh nguyah Kanjeng Nabi. Kepriye sok ben swarga kaya ngono? Dijawab kali Kanjeng Nabi. Bener kan? Bener memang sok ben ning swarga iku wong-wong butuh mangan, butuh ngombe. Ya mangan ya ngombe. Tapi kotorane utawa hasil makanan utawa minuman sing diolah ning weteng iku ora keluar sebagai kotoran berupa iku berak atau kencing gak. Melainkan kotoran-kotoran itu keluar jadi keringet. Jadi ya gak jenenge ning swarga iku cara gak enek kotoran. Jadi kaya ya memang gak enek kotoran. Kabeh ning swarga iku suci. Sebuah swarga ning penduduk iku kabeh suci. Jadi saumpama ditakoki wong, kira-kira sok ben ning swarga iku enek WC ora? Ya gak enek. Kok ora enek? Lha terus wong-wong nek ape ngising ape nguyah piye? Jawabane iki. Wong-wong sok ben iku gak butuh ngising, gak butuh ngombe. Kabeh ketorane iku keluar sebagai keringet. Nek jelaskan Kanjeng Nabi keringete wong ahli swarga iku ambune ambu kaya misik. Nek donya ora, nek donya kan wong-wong keringetan iku ambune kecut. Nek swarga gak kabeh keringet
Dadi ambune kaya minyak misik iki wangi kabeh. Ya enek sing ambune kecut, ambune lebus kene. Sahabat Abdullah bin Mas'ud dawuh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dawuh, sira iku he Mas'ud, weruh manuk mibra ana ing swarga nuli kepengin mangan iwake manuk iku. Manuk iku saknalika ceblok ing ngarep sira, srana wis dibakar. Mangke karek mangan. Nah, bahkan ning swarga iku dawuhe Kanjeng Nabi, saumpama nek manuk miber ning ngarepe awak dhewe misal. Nek manuk lewat, misal dara lah. Nek dara urip miber. Awak dhewe ngerti iku. Nek manuk miber kok awak dhewe ngerti. Dumadaan pengen. Ya Allah aku pengen mangan manuk dara iki. Maka sakal di atas kuasane Gusti Allah. Atas izin Gusti Allah. Sakal manuk miber iki mau ceblok jadi panganan sing siap santap. Iki wis rupa mateng lah. Iki saking penake, saking nikmate, kenikmatan swarga. Iki kaya awak dhewe iso logika kan. Ya mergo logikane awak dhewe iki sangat-sangat terbatas. Logika kanggo ning donya. Gak iso dienggo mikir jero-jero perkara akhirat. Sifate widodari lan putra kang bagus-bagus. Ana ing Al-Qur'an bola-bali disebut sifate bidadari swarga lan putra-putra swarga. Nanging kaya-kaya wong Islam ing mangsa iki padha nganggep sepi dawuh Qur'an kang nerangake sifate widadari lan putra-putra swarga iku. Coba ing kene tak aturake dawuh Allah ana ing Al-Qur'an. Apa kira-kira kang maca dawuh iku tertarik pikirane apa ora? Yen ora tertarik supaya grayang imane dhewe. Wong bener oleh iman marang dina akhir apa durung? Yen tertarik dening dawuh iku mesti nglakoni amal-amal kang dadi sebabe bisa dadi penduduk swarga. Coba waca ayat ing surat Ar-Rahman dan katutur ngarep. Iki Bismillahirrahmanirrahim. Fihinna qasiratut tarfi lam yadmithunna insun qablahum wala jan. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ka'annahunnal yaqut wal marjan. Artine wis den terangake ing ngarep. Nah, iki pembahasan tentang bidadari surga karo para remaja-remaja sing bagus-bagus, sing ganteng-ganteng, sing ayu-ayu, sing enek ning swarga. Iki ciri-ciri tentang iki, tentang bidadari utawa tentang para pemuda-pemuda ning surga. Iku wis dijelasno bolak-balik ning Al-Qur'an. Tapi seakan-akan wong Islam saiki iku nganggep bahwa ya ora pati mementingkan gampangane. Di ning surat Ar-Rahman wis terangno tentang perkara iku. Karek awak dhewe iku tertarik untuk membahas lebih jauh atau ora. Nah, awak dhewe tertarik ya berarti nah awak dhewe tertarik kaya sing didhawuhna musannaf, maka ya wis seharusnya awak dhewe meningkatkan iman. Tapi nek ora tertarik, iku ya perlu dipertanyakan. Kira-kira keimanane awak dhewe kaya piye kok iso gak tertarik karo dawuh-dawuh Quran. Gandeng karo dawuh ka'annahunnal yaqut wal marjan. Rasulullah dawuh kang artine wis
Wong swarga iku ningali raine widodari kang ana ing kamare luwih alus, luwih bening katimbang kaca pengilon. Iki sing jelas ning Surat Ar-Rahman. Iki bidadari-bidadari surga iku gampangane ngluwahi cara dibaratno iku ayune iku lebih luwih enak dipandang lah daripada sekedar cermin. Cermin kan iku wis bening kan. Jenenge cermin kan mesti bening. Lah bidadari-bidadari surga ini luwih bening daripada cermin. Jadi kan awak dhewe yo gak tok mikir, tapi awak dhewe wajib yakin, wajib iman tentang ini. Lan siji berlian kang ana ing awake widadari iku bener-bener bisa madangi ruangan antarane etan kulon. Lan sira ngerti ya, widadari iku nganggo sandangan 70 kang wong swarga iku bisa weruh kulite hingga weruh sumsume garis sak mburine. Sak jerone maksudnya. Sak jerone sandangan iku. Iki bidadari surga iku sandangan baidah. Ing panggonan iku khaimah pirang-pirang saking berlian. Saking zabarjud ijo lan saking zabarjud abang. Kang dipanggoni bidadari. Nuli bidadari iku padha ngucap, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Ingsun nuli takon marang Jibril. Apa pengundang-pengundang iki? Terus Jibril matur, iku pengundange para widadari kang ana ing khaimahe dhewe. Dhewe padha nyuwun izin marang pangerane ana ing ngaturi salam marang sampean waliden izin. Nuli para bidadari iku padha ngucap, kita kabeh iki wadon kang ridho. Kita ora bakal sengit selawase. Kita kabeh bakal urip langgeng selawase. Imam Mujahid dawuh, kadang karo tafsir ayat iki, wa azwajum mutahharah. Artinya suci saking haid, saking tai, saking uyah, saking itu, saking riya, saking mani, saking anak. Kadang karo dawuh Quran, fi syughulin fakihun. Imam Al-Auza'i dawuh, kesibukane wong swarga iku bedah keprawanane wadon swarga. Intine kenikmatan ning swarga ya termasuk anak bidadari surga mau ya. Iku adalah kenikmatan sing ora membosankan. Jadi bidadari surga itu dalam keadaan suci kabeh. Kabeh suci sangka haid, sangka intine sangka kotoran-kotoran apapun iku suci. Iki kotoran-kotoran iku mbah kotoran apa wae, iku enake mok ning donya. Nek ning swarga wis gak enek sing jenenge kotoran. Bahkan dijelasane kene, bidadari surga iku suci kabeh. Sedangkan penduduk-penduduk surga ahli surga iku tugase buka keprawanane para bidadari mau. Jadi intinya ya banget mate. Tapi keprawanane bidadari itu akan tetap senantiasa terus menerus. Dalam artian sabari dibuka perawanane, balik neh perawan meneh. Iya kuasane Gusti Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh kang artine ing swarga iku ana pasar.
Ing pasar iku ora ana dodol lan ora ana tuku. Kang ana namung rupa. Kang ana namung rupa-rupane wong lanang lan rupane wong wadon. Yen ana siji penduduk swarga kepengin nganggo rupa bagus mungguh dheweke nuli budal ing pasar rupa. Nuli mlebu ing rupa iku. Sanalika duweni rupa bagus kang den senengi. Lan ana ing swarga iku ana panggonan kumpule widadari kang lolok-lolok mripate. Kang padha banterake suarane. Maksudnya nawakake awake. Kang kabeh makhluk ing donya ora tau ngrungu. Ora tau ngrungu swara kang mengkono iku. Padha ngucap, kita kabeh iki wong kang langgeng urip ora bakal rusak. Kita kabeh iki wadon kang alus-alus kulite, ora bakal angker sahake wong lanang. Kita kabeh iki wong wadon kang nyenengake wong lanang. Ora bakal ngrusuhi atine wong lanang. Untung gedhe wong lanang kang dadi bojoku lan aku dadi bojone. Iki neh tentang ciri-cirine bidadari ning swarga. Dene bidadari itu bakal menawarkan diri. Ora adol awak, tapi memang kabeh bidadari iku sampe ning swarga iku hukume halal kanggo ahli surga. Iki gak enak sing jenenge iki haram, iki halal. Sampe ning surga gak enak. Kabeh diperbolehkan kalih Gusti Allah. Tur ngene. Saumpama enek penduduk surga, ndekne misal pengen fisike berubah. Misal si A pengen duwe fisik kaya si B. Iki maka insyaallah iso dirubah sampe ning surga. Iso si A tapi nganggo fisike si B. Ya awak dhewe gak iso nalar, angel. Tapi intinya awak dhewe sebenarnya yakin, awak dhewe sebenarnya iman bahwa kenikmatan yang surga itu memang nyata-nyata benar-benar ada. Berdasarkan dawuh-dawuh ning Al-Qur'an, penjelasan-penjelasan hadis iku awak dhewe kudu wajib yakin. Terus sifate wong kang manggon ing swarga, wallahu a'lam bishawab. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.